Ya Rahman israh sadri Qur'an imla qalbi Qur'an wasli hayati Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman billah wa li syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li karamati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani berkas Allah Subhanahu wa Aziz wa li ma'unati masyayikhina wa li jabati mas'ul wa jawati khususan ila awliya illah wa awliya tis'ah alladzina balagu dina fi buddatina Indonesia wa khususan la hadirati jami'il mu'assis jamiyatina hadratil ulama wa khususan la hadirati awliya ya adil qariyah Jasem Timur wa ila ashabi adil guriyah wa arwahi wa jadhi wa kulubi wa kulubi wa jami'i talamidhi wa talamidat wa jami'i kullad fepegi al-muslimun wa madrasah al-muslimin nawin alaman nawa salamun as-salih wa bishafa'atil Qur'an Isri min asraril fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala min yaumina hadha ila yaumil ba'di wa nahdho amma ba'd. Hadratal ulama yal a'izza wa habaibana al-afadil para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh sedaya ingkang tansah kita mulyakaken lan sedaya ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah ilmunipun. Wonten ngarsanipun Al-Ustaz Warsidi, Al-Ustaz Ali Fahrudi, Al-Ustaz Suyanto, Al-Ustaz Husaini, Haji Sumarja, Al-Ustaz Solihin, Al-Ustaz Tasum Supriyadi, Al-Ustaz Muradi, Al-Ustaz Abdul Rahman, Al-Ustaz Adi, Al-Ustaz Siswoyo, Buki, Al-Ustaz Sodikin, lan Ustaz-Ustaz Lintu, Ustazah-Ustazah, hingga buatan wakil kula sempat asmanipun setunggalan setunggalipun insyaAllah buatan ngira-ngira ustazah kula datang maju dengan setuju. Buatan ketilaran dumateng wali-wali murid utawi wali-wali santri Al-Akhos hingga sampun dipun wisuda. Mugi-mugi Allah nengkir dados lare ingkang sholih lan sholihah. Hadirin hadirat hadani Allah wa ayyakum. Kegandengan wekdal pun saantawis dalu nggih ngaji langsung mawon nggih. Pilih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sewu kawan aku setahun ingkang sampun kapengker niku pun nate dawuhaken hadise iki populer sinten kemawon apal napa niku talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wong loro ilmu niku banget wajibe. Kalau kita telaah sebenarnya redaksi hadis ketika memakai talabul ilmi fardun ini sudah cukup. Tapi kenapa memakai redaksi faridotun ikut wazan fa'ilatun yang mana itu adalah merupakan sebut mubalaghah. Yang di situ ada tak marbutoh faidahnya sama lil mubalaghah. Artinya apa?
orang mencari ilmu, wong ngaji niku banget wajib di atas segalanya. Karena apa? Kita beribadah sholat, sholat itu tidak akan diterima ketika tidak mempunyai ilmu. Ilmu tidak akan didapat ketika tidak mau mengaji. Ilmu tidak akan didapat ketika tidak di TPQI atau di madrasah. Maka anak-anak itu berkewajiban, kita sekalian sebagai orang tua berkewajiban untuk mendidik anak. Sebagaimana min haqqil waladi 'alal walid salah satu asya'a ayyuhsina ismahu idza walada wa yu'allimahul kitab idza 'aqala wa yuzawwijahu idza adraka. Kewajiban orang tua terhadap anaknya itu ada tiga. Satu, ayyuhsina ismahu idza walada. Wong tua wajib maringi asma, maringi jeneng ingkang sae. Apa alasannya? Li'anna fil ismi tafa'ulan. Karena sesungguhnya di dalam sebuah nama ada harapan. Artinya, ketika ada orang tua ngarani anak sakepenake wudele. Wong tua gue ketatrapan dosa. Selagi anak durung diganti arane. Karena ini gua sibat. Yang kedua, wa yu'allimahul kitaba idza aqala. Kewajiban orang tua terhadap anaknya adalah wa yu'allimahul kitaba, mulang pelajaran Al-Qur'an. Mulang pelajaran hadis, ijma' lan qiyas. Ketika orang tua tidak memberikan pelajaran Quran, hadis, ijma' dan qiyas, orang tua pun terkena hukum haram utawi ketatrapan dosa. Dikarenakan semua ibadah itu tidak akan sah tanpa ilmu. Dipundawakan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latuk orang apa? Betul apa? Kok ngingin dia? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latuk balu. Cara bahasa pesantren niku ngaten. Wa kullu man nutawi saben-saben wong bu wong kene bu wong wong kok ngingin ya beda jangi dimaknani ya wa kullu man utawi saben-saben uang bu wong kene bu wong karena ikulamon yak malu ngelakoni sopoman ngelakoni sopoman oleh ngelakoni bigoiri ilmin kelawan tanpa didasari nganggo ilmu yo amalu monggo utawi amaleman iku mardudatun rusak ditolak latuk bebalu tegese ora diterima na'udzubillahi min dari. Setiap orang yang beramal ibadah tanpa adanya ilmu, maka ilmunya tidak amalnya tidak akan diterima. Poin. Berarti penjenengan wajib didik mulang maring anaknya. Lah nyong boro-boro mulang
Boro-boro mulang maca Quran bayang ngerendeleng Quran bewis mumet ndase gini apa ugi saking ora bisa nih deh ano Quran diwalik diwalik menengan diwalik ngiwak dan pada buah si kaya cacing kepanasan ya pancing tulisan Quran kaya kue milo penjenengan sampun leres panjenengan sampun bener anak-anaknya dilebong nang TPQI Almus limun pun leres mung cuman aja mung TPQI tok tuli lubar karena ilmu niku ugi ana sing manfaat ana sing ora manfaat cara endok ana sing netes ana sing kuwukan kira-kira penjenengan cara ayam endok kepengen sing netes apa sing kuwukan sing netes nggih kula tak cerita Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam seribu patang atus jenis kepengker niku dawakan utai weling wasiat dateng Sayyidina Ali kenal Sayyidina Ali buten kenal nama kenal nama nek ya maksudnya kenal pernah kerungu tadi sinten niku Sayyidina Ali sahabat sahabatnya Kanjeng Nabi orang terima sahabatnya Kanjeng Nabi juga mantune Kanjeng Nabi wong lanang sing paling bojone ai yo sanjane wong wadon sing paling ayu sak alam jagat siji Siti Fatimah Siti Fatimah kenapa Siti Fatimah itu ayu nemen sehingga ayunya terkenal karena Siti Fatimah ayu nemiku orang berderek tok ibarat ayu kue bunder sing separo niku dekene Siti Fatimah sing seprapat niku dekene bojo-bojone Nabi sing seprapat dibagi wong salam jagat milo kadang-kadang ana wadon sing ora keduman ayune berarti sing paling ayu sinten Siti Fatimah ayune Siti Fatimah niku bisa nyumbrabai maring wong liya contoh dalam riwayat nalikane Siti Fatimah jagong karo wong wadon sing ireng wis ireng sumbuken pisan wis sumbuken matane belek wis matane belek popoken pisan mungkin itu anjagong karo wong wadon sing ireng kaya dari iringane Siti Fatimah niku pan kesalaban cahaya ayu ne Siti Fatimah sehingga wong mau ora katon jelek nemen padahal anggar wis pisah sami Siti Fatimah dibeleng niku rusak pemandangan si bisane wajahe bleketak jepret ngertos boten bleketak jepret dikuang wis ireng perodan belek kan sumbuken kopoken ora kalam turu ngiler ora kalap kok nggih ora kalap terus kok jagong pinggire Siti Fatimah niku ora katon ora ayu nek melu dadi ayu terkenal kene tapi coba ayu nene kita wili ayu ne Krisdayanti ayune Syahrini ayune Dewi Persik amin nggih niku wong ayu-ayu niku terus jagong pinggi
dire, contoh lah Nikita Willy. Kenal Nikita Willy? Kenal lagi? Okay. Gua ngaji wis pokoke. Sahini. Kenal boten? Kenal lagi? Okay. Sih, maju. Mundur. Cantik. Yo nggih. Sahrini jago pinggire empok atik. Kira-kira empok atik atau omas? Bang melu dadi ayu apa katon blek itu raine? Milo Sayyidina Ali iku menungsa sing paling beruntung mempunyai istri paling cantik sedunia. Napa rahasiane? Sayyidina Ali niku ora pernah kafir awit cilik. Jadi saat durunge balik Sayyidina Ali niku wis manjing Islam. Dari anak-anak pertama yang masuk Islam, dari kalangan anak-anak yang masuk Islam adalah Sayyidina Ali. Maka ketika kita sebut Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, ketika disebut Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah. Oi, Sayyidina Ali niki nate diweling dening Kanjeng Nabi ya Ali. Kun kal hamam walatakun kadik. Nalikane awal-awal rumah tangga, karena kok niki proses mencetak anak soleh. Proses mencetak anak soleh. Ya Ali yuhe Ali, kun ana sapa sira ana iku kal hamami rumah tangga. Lir kadio manuk. Jadi mana baik kabe? Dada manuk. Jadi ketika Sayyidina Ali nikah dengan Siti Fatimah, niku diweling. Wahai Ali, kun kalhanam. Rumah tangga itu dibangun, tirulah rumah tangganya burung merpati. Manuk blekok sampai ngertos. Ngertos nggih. Nggih. Cobi kenging poko Kanjeng Nabi niku dawuh ngaten iki. Kula teliti, Pak. Subhanallah. Tengkulon itu enten kalangan darah. Kalangan darah atas ya? Kalangan darah niku kulon tingali anak dorok mabure mentit temen. Lagi mabur mentit temen kayak kait sing kalangan dikelepeti. Niku oleh gecite niku mudune oleh gecit temurun orang mikir utang. Gih, jemannya harus diutang loh. Itu berarti orang mikir utang. Niku gecite nyawa taruhan. Uang gemis perkalangan darah waduh nih si goglepeti. Niku diumpet nani bohong. Gino po gih, nanti semua boten. Kulo nanti tanggung. Gue kan, saya gak ada kelepehan terus awal darah waktu itu bertanya ke obrol neng mati yuk ya ini mati ya mati ini gus mesti pan nyublek bisanya diumpet nane bokok gak ngerem nyong mikir oh iya Kanjeng Nabi ngendikane bener. Jadi wong lanang setiane manuk darah lanang mari manuk darah wadon niku mboten saged diragukaken. Bener-bener setia. Lagi ning di bae sing lanang nalikane sing wadon krining, halo. Pulang dong. Siap.
Garane niru manuk bara ora dibil kenapa dungen ki wong wadon kok beli boy dungen dibuka bisa kan kenapa sih tak udah bilah ini wakana wong wakana wakane talangka wakane talangka sih untuk kajak amin Allahumma subhanallah boten namung teng mriku ponakan kula niku lumudara niku tak teliti ngatiku ya Allah angger lagi ngendok tuli miji niku gentena wangger sing wadon lur pangan manjing kandang kok sing lara sing wadon sing lanang metu lur pangan sing wadon wis rampung mungkin juru warek piye kek sing lanange gentian manjing ning kandang sing lanang dadi sing lolowi akur napa akur lanang wadon ngaten iku turunnya yang dulu pernah weruh anak mau darah pegatan sampai yang pernah weruh kayak darahnya, kayak lagi pegatan belum pernah weruh gini apa gini milo leres kanjeng Nabi dawe kun kal hamam kun ana sopo sirowe ali ana iku kal hamami lir kadio rumah tanggane manuk darah kula niku telung tahun mondok nang Cirebon mulane bener jarene wong Cirebon oleh ngomong mengkono lamun kula oleh manuk ya pan ya nyok durung pernah krungu ana wong Cirebon nembang ana lamun kula oleh jodoh manuk bloko ayo durung pernah krungu mesti manuk darah ternyata niki hadis Kanjeng Nabi kun kal hamam rumah tangga niku iruwen manuk darah lajeng Kanjeng Nabi wali wala takun lan aja niru sapa sira hai sayyidina ali wala takun lan aja ana sapa sira aja ana iku katiki niru kelakuane ayam jago monggo sing ngantuk ya pada ngantuk tapi aja ngiler Kanjeng Nabi muni Ali seliramu aja nganti niru kelakuane ayam jago nyong yang teliti tak teliti temenan deleng ayam jago ya Allah iya bener si gede ya bener lah babone lagi antren lah kan numpaki babon dia kan trok cok gino bonggi milo Kanjeng Nabi niku wanti-wanti kali Sayyidina Ali wala takun lan aja ana sapa sira Ali aja ana yukat diki niru kelakuane ayam nah yang panjenengan kepingin anake soleh soleha kepingin anake mulia mulia iruan ayam babon lagi kudu niru ayam babon paham betul paham apa si bisa dengar takon si bisa ini kau niru ayam babon cara jeneng Nabi ibu-ibu yang kepengen duwe anak mulia iruan ayam babon paham boten bisa nek nang bae kabeh to nek takon nang ora apa si bisane ayam kuwe kok
Tapi di belum toh. Aja, ayah kau tinggal nyok jawab tu. Masih takut banjir suka mau. Bisa ke? Jalanan. Ayam babon niku senaja sing lanane ndrok. Cok. Ngendok nalikane babon deleng diteliti mawon. Wong kula niku gaweane ngomong ya kula teliti. Kayak ayam babon nalikane ngendok blokoto, blokoto, blokoto. Nggih. Nalikane kan cara wong yang kowe lain lahiran niku ayam babu nalikane ngeduk niku diteliti bu saya ayam babu iki gandeng anak kenyok seje karo nyong wong nyong anak cucuke anak suwiwine anak cekere lah ke anak kenyok gani bunder keluar ayam babu protes orang cocok orang cocok orang cocok sampai kerumunnya apa bedok-bedok. Ya berarti kupingnya waras. Wong nyong bea krungune bedok-bedok, tapi nyong kan duwe utek. Itu bae bedok-bedok ngomong apa? Barang tak teliti dulu bar deleng, lu bar ngendok. Barang ngendok ayam kue deleng anak iki, gawe anak kayaknya bunder keluar protes kok. Orang cok, tapi dari ini ayam babon protes kalau Gusti ngomongin orang cocok jadi ayam babon ya Allah Gusti, wong nyong anak cucu ke anak suwinya anak cekere laka anak kenyong bunder, cocok boten. Mulane sabun ayam bedok mesti bedok, bedok bedok bedok. Kayak ngomong orang cocok. Orang cocok. Kau ngerocok lagi persis. Ngomong orang cocok. Tapi ayam babon senajana protes maklum wong wadon orang neng kana orang neng. Senengane protes. Tapi protesnya babon niki nalar sopi. Senajana wis ngomong orang cocok, tapi ayam babon itu naluri ne jalan. Ya Allah, kepimen carane endah anak kenyong persis karo nyong. Ya anak cekere, ya anak suwine, ya anak cucuke. Akhire ayam babon puasa. Ugi, ayam babon kagak lagi ngandrem. Niku puasa orang mangan orang itu. Orang mangan orang nginum barang gendong pas dinung kepimen rapet kabe kayak kue sembuh lagi ya ini gak bisa berolas satu imannya deh ya tutup lagi ya satu imannya wis ayam babon niku kadang atas selikur dina nganggrem niku selikur dina niku puasa gak awake anget. Tidak wakai sawise ayam babon tirakat puasa endok rolas netes kafe alhamdulillah persis karo bokene ya anak cucuke ya anak suwine ya anak cek niki maknane napa yen panjenengan kepengin anake dadi anak sing mulia wong tua kudu wani sengsara milo ayam babon subhanallah sing lanang ora tau mikiri luru pangan dhewek anak rolas dijak kabeh padahal modale mung loro tok ceker karo cucuk anggar ceker ceker cruk cruk ceker ceker cruk bisa mohon ya modalnya orang tok ceker karo cuk subhanallah anak rolas mangan kabeh nyong durung pernah krungu anak ayam babon utang bab
rumah kanya anak mungkin no. Apa buatan? Ini leres tau buatan? Leres mergarin apa? Wani tiraka wani tiraka tegesnya apa? Khususnya ibu khususnya ibu kalau ibu gadah guru teng Tegalrejo namanya pun Romo Kyai Haji Mubarok Ihsan subhanallah niku ulu-ulu cara dia niku ulu-ulu cara saya ini pamong lajeng ningali ulama karismatik Mbah Siroj teng Payaman Romo Agung lajeng sowan Kyai nopo kula saged kula gadah putra ingkang manfaat ingkang gadah ilmu saged mulia Kyai jawabane Romo Agung Payaman saged tapi ibune kudu wani tirakat nopo Kyai saben bengi puncak diwacana Fatihah ping 41 Fatihah saben bengi subhanallah lantaran ibu dan ibu saben bengi kangi sembahyang tahajud niat insun maca Al-Fatihah ping 41 kanggo fudori putrane niku sakniki dados ulama besar pendiri pondok pesantren Tegal Rejo menjadi menantunya Mbah Dalhar Watu Congon subhanallah niki ibune watu ngaten iku mila panjenengan saged monggo mulai mak mangko bengi nalikane jam 1 bengi akeh wong pada turu turu lali ana lagune jam 1 bengi wong wis turu lali sampeyan tangi aja nguyuh atok tapi maca Fatihah ping 41 nggih putrane niku pun terbukti sedoyo ulama-ulama besar niku ibune priyatin sedoyo Imam Syafi'i sedoyo imam-imam niku ibune sing priyatin ibune Imam Syafi'i niku wong tuane bae nganti ngomong anake nyong katekor anake nyong kabudeg anake nyong kabisu anake nyong ta buta picek padahal normal sedoyo tapi diarani budek picek bisu tekor mergane napa ibune Imam Syafi'i niku ora pranti-pranti mlaku ora pranti-pranti nindakaken tindakan sukunipun kecuali nindakaken suku margi ingkang diridoni dening Gusti tegese napa ora tahu ibune Syafi'i tulen ndeleng bomber nggih ora tahu muni ndeleng orjen ngono barang anuken anggar deleng bomber idi dilawan anggar deleng TV apa mani jari Ustaz Abdurrahman omaini film Andin apa mani kasih nom-nom sing tuwai gal mati bay pan maca Yasin uling karo putune putu mbah pan maca Yasin engko anggar film andine main mbah dundang yato iya mbah bayi wudhu cekuhan nembe dibuka surat Yasine nembe dibaca a'udhu billahi minasyaito ini roji mana waktu kan ngeding loh barang nembe iya Yasin putune marani mbah wis mae soda Allahul Azim ya Allah Gusti pokoknya putune soleh tapi ngomong bae be model kaya
antarane ndeleng TV karo ngaji luwi betah ndeleng TV maca Quran karo weanan luwi betah wong kana wong kene iki kabeh kongkonan anak jadi soleh kebimen wong tuane bae modele kaya konon modele kaya konon ai ya beli ketemu akal bakal duwe anak bakal duwe wong tua mau kepengen duwe bocah soleh sing tuane orang gelem tirakat orang gelem sengsara orang gelem riyabo dongan nyuwun marang Gusti Allah. Orang ketemu akal. Mbah Abdul Karim atau Mbah Manaf, perjuangannya ibu. Jadilah Mbah Manaf pendiri pondok pesantren Lirboyo. Milo penjenengan yang kepengin dadi kepengin duwe anak sing soleh lan soleha, anak sing bisa mikul dhuwur mendem, bro, kudu tirakat. Mung mawon iki pun dalu, kepengin kita ngomong akeh, tapi waktu nih wis bengi, kok gampang ketemu maning wis, nggih. Boten beraten niki, kulo ngisami, kulo batin nyambangi lari wonten ing pesantren teng dekat Tejo. Kulo nyupir piyambak ben dibagi waktune nggih. Walhasil niku. Wong kepengin duwe anak soleh, kepengin duwe anak mulia, wong tua kudu wani sengsara. Presiden Soeharto niku ibune nalikane meteng Soeharto niku dibluk terus. Kira-kira apa? Saben panturu ndonga, ya Allah, moga-moga anaknya nyok jadi raja. Ya Allah, moga-moga anaknya nyok jadi raja. Selalu niku tirakat. Niku bagian dari tirakat. Ora ucul doang anak niku ora ucul. Mila ngapunten. Termasuk khusus sing nom-nom, sing tua pamis kadu. Sing tua kadu. Sing nom-nom. Sing isi produksi. Sing isi produksi. Wong tuane ora apa-apa, nggo nutuhi anak putus. Saya baca di dalam kitab Fathul Izzar. Di dalam kitab Fathul Izzar ada kaifiyah tata cara mencetak anak yang soleh melalui hubungan suami istri. Di sana dinyatakan manutawi sapane wong iku lamun jamaah hubungan suami istri sapa man zaujatahu ing bojo wadone man kapan filailatil jum'ati ing dalem malam jum'at yasiru mangka dadi sapa alwaladu anake dadi ibu hafidon bocah sing gampang ngapalaken Al-Qur'an malam napa jum'at milo diarani al-jum'atu sayyidul ayyam ketika bapak ibu hubungan suami istri di malam Jumat maka anaknya akan menjadi anak yang soleh, potensi menjadi soleh sangat terbuka lebar. Milo teng kita patut izar sing diwanti-wanti kalih malam nopo niku malam Sabtu karo malam Ahad. Keterangannya man jama'a zaujatahu lailatas sabti yasirul waladu ghadiban man utawi sapane wong iku lamun jama'a jima sapa man zaujatahu ing bojo wadone man kapan lailatas sabti ing dalem malam Sabtu berarti winginane ginapa nggih malam Sabtu kok gawe anak. Malam Sabtu kok gawe anak? Ya siru maka dadi sapa alwaladu anake dadi ku wadi banjeng
kelan au majnunan atawa kentir. Hubungan suami istri di malam Sabtu potensinya kalau jadi anak, kalau tidak pemarah dia gila. Jadi wong edan kayak di pasar gembien wong tuane gembien malam Sabtu Sabtu malam Sabtu niki mari nalikane panjenengan mongkon anak-anake malang kering karo ngelit anake malang kering karo aja disalahkan anake disi diling-eling gawe ne malam apa Sabtu plus Minggu malam Minggu plus. Minggu plus niku ngapunten. Isi keterangannya ada di dalam kitab Fathul Izzat. Malam Sabtu itu bahaya. Wa manutawi sapane wong buh wong kene buh wong kana iku lamun jamaah jima sapa man zaujatahu ing bojo wadone man kapan Lailatul Ahadi inggal malam Ahad berarti wingi wingi ya siru mangka dadi sapa alwaladu anake dadi iku sarikon maling nyolong limil kil ghairi maring milike wong liya anger gawene malam Minggu gawe anak malam Minggu anake niku pan dadi maling. Makanya pejabat-pejabat pre ini satu minggu pantes APBN praga ini tuh termasuk pelakor-pelakor gue gemeng wong tua ini gak ini minggu pas bayaran nih pas bayaran ini lah gue iya termasuk wong lanang sing demeni bojone wong liya berarti nyolong bojone wong liya itu berarti potensinya tidak mungkin wong wadon sing demeni bojone lanange wong liya alias pelakon kowe berarti potensinya wong tuane gemen gawene dina malam minggu kongkon dunyane ora rusak kepripun nangis dunyane niku saking akehe wong wadon sing model ngaten niku nganti digawe nang film layangan putus dina bongge mila niki sekedar informasi dan ilmu nggih okay. Ilmu dan informasi salah satu cara untuk mencetak anak yang soleh jangan malam Sabtu dan malam Minggu lubar satu minggu monggo pansa dina ping telu ya mangga ayo minum obat sakit plike monggo selemes e iya asalkan aja Sabtu minggu ini di dalam kitab Fathul Izzat paham nggih paham benar nggih kan yang ku paham cekap sebentar kemawon budi budi manfaat al-fatihah anak mulia-mulia dengan kudu atau wajib wani sengsara saben bengi maca Al-Fatihah ping 41 Fatihah khusus kage anak panjenengan kula yakin hakul yakin lare panjenengan bari dados lare ingkang mulia-mulia boten namung teng dunia
mulia besuk wonten ing alam akhir. Hadza wal hamdulillah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyelarut kayak